Thank you.
Sarto palwono teng ranu tersing karso ya ku sing karso miwati ning kanyut ya mas ya mas jangan cari Siro ring Gusti Sidatagung kalapa kenes Bilai ngawi kena mastu purnomo sidem ngawi kena mastu silat meriwang jagat karuno silan tondo kawisi saning bisono sono sinawung lang melopes temas tantun lambaing budu jinantur tutur katilo tulo tulat melap ding baradio winur si tunggu pomo peran miskoro karuno giyutnyum yang jaman burwo binar dita menglalo tomang ketuka pasang aning gubito tan pun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murwenggoto sebebiar dumatining wayang purwo purwakaning kondoli narik runtuting boso dungeng kuno komusu rosa leni naraso ya karaos mulat sari rohang rosa wani ruhing diri rosa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jarwe wis rinakup caing carito lo beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran ringgit purwo surya condrong darem yang kartiko pinurba kodrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar koyo siram bun koyo jawa pating kerembia dadyo padang ing kutu-kutu alang atogo buron ponom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witantuk mungup-mungup mungguing hanggeran ing kukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kita melan gendanu kasir yang berapan jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku tomego tanpa tamis dan ngusul ayo gak uloh dasi jenerar sangu poyo buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah berdodi sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi
sangiwarko saya dangu saya inggil katon senarai jagat pus katon melok dengan keblat papat lor gitu lewe tanggulon senarai jagat kang sama rebut yudo rebut tejo rebut kekuung parantini tatan oneng ngemadani kekuungin projo ing astino yang gajahoyo yang liman benawi yang guru janggolo marmur garing yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obori padang jagati dur kukusi turto ato kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinton to waw ngasto besaran ngadil projo ngastino menangin ucap lo doso namaning sang noto dosaran yang sepuluh nomos mestani jejuluk sang noto prabu duryudono suyudono Joko Pitono, Joyo Pitono, Yosanoto Prabu Gendari Suto, Dastrat Mojo, Yosang Tri Pamangsah, Yokuro Wendro, Yosang Kurupati, Yosang Noto Prabu Gondoryo. Beri saja kena dengan lenggamat dan yang dambar. Orang montro-montro sipati ngubodoro, Yaya Sangiwang, Batoro Kuwero, diwaning kesugihan angi jawantah. Binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan kami tinggal bapak anggeng-geng pasir banim perwadyo bolo poro kawulo mengambir melabar yaya samudro datan po tepi mewah sangganing poro anungan utung guling projo ngastino hingga keparan nyerpepe pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukoh susilastowo menikuti warnanin indio mantri muka parsaning projo ada dalam yang paloso jenar erkino patih Haryo Sengguni yo Haryo Suman yo Trigantal Pati Pati Haryo Sengguni mengerakkan pujangganing projo ngastino pandita yang suko limo peparabdah nyemang druno yo sangkum boyono pandita buntas kawrisiti paningani sabarang pangandikani dadi Turtawus kundang, kasih mengan kasekten linangkung bebasan, tinata mendat jinro menter, tinubak bengkung, sinuduk putung. Sangto bebegawan dunung mengerakan, pamung kaseng pasiban, kadang nuto satru yang tirto, tinara raden Haryo Kartomarmo. Pingwingking hadir, melabar, sanggaring puno naiko samyo gantung pasisiran, jejel, riel, rapet-pepet pipit, prasasat atopan dengkul datan poselo. Lobet kata morosibo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen dan wilayah kimonting mongso labu bayi megar bido jamur barat yang mongso rendeng tumbak yang ngerangap kaya jati ngarangi mongso ketiga sanjawi ning pacak suci jina jaram rakdio sikap tedamel perantini katingar tidem permanem tanono banek yang walang alisik nadian kegodongan tanong ngubah samirono datan wampah kapal semong suarani pradunggung menyangarangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem ngastino akaryo asri seneng madaning pasewakan dadak sakleng mangki kawis tinggal rawi punoto agung ing manduro prabu Baladewa sikra merwani pangandika noto ing ngastino prabu Duryudana dadi kumangguli jiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
saksono arso mandak cawis kudo tansa eling saking katengkeneng menang damreng sang moho menon aku meminta asih nopro Surtinon ning pase wakan pusana maneka warna Sweteng odono miyang panjra sarwarupma ranggeng manik noro noro wata oh.
Sagro Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Teco Lelewa Lir Kilat sisiring tadit Wimbo kekanda mre mi ingin katiuping Maruto Maruto Mantu Sabaran mangambar pungas Supono madine luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning upadara Kawu Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Kawu Prabu Mandura wonten mrejing Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Kawu Prabu Kawu Prabu Mandura sesembahan kula Kawu Prabu Baladewa jagat Wasis aning ubut uro wayak turo jagat Padi Indro jolo dewaku Iyi, yayi Sakalang kumpung-pung rauh sing manaipun ing uroko ing Mandura Tupi kulo tampiti melanipun paduka yayi Prabu Ngastina Asung pambaginipun yayi sampun kulo tampi akaryo bombong Bilawan ing manaipun ing uroko ing Mandura Namung keparengok kulo ngaturakan putio Pangastawanipun ing uroko kunjuk ngerso paduka yayi Prabu Kadang kulo ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana Kulo cancang bucaing weni Dumawaing wijang Urmaketing werdoyo Saistu anda dosaken cahyo Nur cahyo daging rah kayuanan Butuh langgung kasih kejak Nuhangin jengandiko lenggah Kuku Prabu Baladewa Samun wetan kirang prayogi piswani pun Ingin rokok ing Mandura Dinten sak mangke meniko wonten projeng Ngastina Yayi Prabu Duryudana Paman loso jenar Prayoga no Pekeniro hanggoni ngadep ngarsani maniro Paman Pati Haryo Sengguni Kawula nun kirang anak Prabu sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir. Kula tampi hakarya bumbung raos ing manah paman loso jener. Sumawana Bapa Durna. Kasekecakno anggen jengandhing kelungga wonten ing datul ya Brajeng Ngastina Bapa Penembahan Durna. Kandak blek kuduk soal gembol sumarante hawela kula nuwun inggih nger sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah
Boten langkung kasekecak nuhun kanjengan dikula lenggah. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pismanipun ingkang Bapeng Soka Lima. Wonten ing Datulya Negaring Sedina dinten sak mangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Tatanen sanggaring Puranayaka lan punggawa kang modhang gantung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Aulun-aulun diwaji. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina Karta marmo kadhangipun Kakang Hyo. Koko Prabu Baladewa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura. Monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wonteraken beneh kelawan ingkang sampun kelampah. Koko Prabu, ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung sadèrèngipun kula hanyuntak dhateng gegembolan ing raos kula. Mugia paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng angluberna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hamboyongi dhateng mrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat yayi nalika kula tampi nawala saking paduka yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikel lenggan sak mangke ngraka katimbalan sowan mutur gari Ngastina. Anggenipun ngora kula mampakadi kula gelak daya-daya prapteng Datulya Negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mambah barana ingkang sejati dhateng ngraka ing Mandura. Menapa sakintenipun Negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajanging rempon. Upamya mekaten ingkang raka ing sagah damel tentrem Negari Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang dya paduka babaraken madyaning pasewakan, yayi tumuli kula atri paring dawuh. Ingkang raka nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggir. Nadyan ing ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng paduka anak Prabu hamba barana ingkang sejati kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa nggir tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Soka Lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu hamba pati ngarungkut madangi pepeteng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana hendrah ingkang puspita rum kasilring samirana mrih ong saka katung ku ngas kandanyo maweh raras renaning driya ong ong
Prabu Paman Hari Sengguni Bapak Durno iki wonten dawuh Yai niki wonten timbalan nggir dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina namung wonten ing madyani mbasewakan menika istunipun kula badhe nyuntak dateng gegembolaning raos kula perkawis menapa Yai boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Nyai Prabu menika emut. Mejinipun Nyai Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek, sami-sami turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak bala dewa sowan wonten garing Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak bala dewa sowan wonten garing Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi, menapa mboten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging, kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos caprang, Pandhawa menika kula anggap satru mungging sangklaan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba moh dipurba, kula wenang masesa moh diwasesa, kula wenang mrintah moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados gegembolaning raos kula. Nggih. Menawi kula mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa? Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang begawan wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa? Mereka tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tan prabeda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tan prabeda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten, mangga nggih. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesange kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Kakang Prabu,
Ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngso. Menapa to sawetipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik keprabune Ngastina. Dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampahipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenipun. Bentenipun pendhak-pendhak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendhak-pendhak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci ndebanci ladan menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang ing atase dewa nitahke ditahi yen Pandhawa diban cindhe yen Kurawa diban ciladan wilah dalah jagat dewa Bathara mangrembi yayi kula aturi sabar sawetawis samun ngantos dengati Yai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata dhenyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten tumuli wonten dukanipun para Jawata menawi ngantos para dewa menika ndhawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina ateges panjenengan menika damel sengseranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa nanging monggo kula aturi metang kula aturi anggelar tuwin kula aturi anggulung menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun. Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati yayi. Dumrape ing roko ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking anggrang-gring kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Kula nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten nomah aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamrih Pandhawa nika manjing wana, tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari tartemtu nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa menika lho yai dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun Dat Kamur Wengdas. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng ing putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Nggih, Bloko Suta. Pancen kula meri lan kamugdanipun Pandhawa ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak pro 18 negara Ngastina ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair ning batin kula ora iso tentrem ora iso jenak ora iso jenjem sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa
menika sanes lepatipun paduka anak Prabu nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gede, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing gentong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan. Kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami. Oh Durna. Wonten dawa. Tuwa Durna. Wonten dawa, Ger. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun. Oh, gondok blegucuk swalu kembal. Somarante, somarante hawela, hawela. Dik Pate. Pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine banciladan. Sing bancine banciladan nggon pundi? Sampeyan gula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula pestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupote kali kula. Oh, nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan? Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sak penake dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngoten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pate nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula saiki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mlebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku nduwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ngaten? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dik Pate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murite nampa ilmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamurangan Soka Lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ilmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Soka Lima. Jam 7 esuk kudu wis tekan Soka Lima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Nekulas Dewa. Setengah enam wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ilmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong. Pocong. Ngaten? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok.
Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan saka 5. Tak wenehi atos sing balung kulit ing kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan. Setengah 9 durung ana wong. Setengah 10 mung citraksi karo Durma Gati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi saka 5 do ciliwi, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja mlake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho, Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane nek Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para Nerpati punggawa Nayaka, kabeh sedheku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalindrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten, ratune wis lenggah, Nayakane rungono. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku. Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok kelek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya to, lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong nabonu kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sindan Pandhawa niku nggih, apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung cetelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sindet Ngastina. Ah, oh, sindet Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal, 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 cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Nggih, nggih. Lho, ngandel. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wala, oh, pripun wis sepi. Kondanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Ning mang tintingi awak sampeyan piyambak, mang tintingi kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo Pendhita karo Brahmana ing papan ning alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu, sing momong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ngelmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Nek sampean nyalahke aku, ora nyalahke sampean. Ning ngatane, kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing idak-idak sampean dhisik. Sampean sing idak-idak kula, sampean golek Rai ning idak-idak kancane. Kula mboten golek Rai ning sampean iku gurune Pandhawa Kurawa Tata Rama Dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa.
ning pen guru sing apik napa guru sing apik kok sampean ngalani sing elek. Nek ora ngoten niku ora trimo. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trimo ajeng apa? Lho kula manut ki mau ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu pasewakan. Pak Mario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan, ratu nedeng sine wong kok sampeyan teng slemong sampeyan ae dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek ramai ora. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek wong dene cawe-awe kok ora biyen. Nah, sampean niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah, sampean niku kula ya ora meneng kok. Sampean niku ora. Bela, nggih, nggih. Iso do meneng ora? Nggih, nggih, nggih. Yayi, lunun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, selaminipun amung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Sampe niku ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Iye. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon. Pangraos panjenengan Yayi Prabu latur ing rengko Pandhawa menika menika dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yayi Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yayi Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekecul enggak dampar negari ngestina Yayi. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra ngrakit nawang sesongko Ong Nalindra mbek marwa sing sang Katri kumulung mangrembak Katri kumulung mangrembak ing wadya Ong Kurdo kuro reka kiri kiri Ronang guno magawi o gelari ro wang wang Ong Ong Tidemah jaring pasewa anak gunegari ngestino Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning sang topo Begawan Durna Tuwin Patih Arya Sengkuni Nyerweteh nganti kaya beda sewono bopa tegalan Parandene sang noto yang ngastino Njeglek datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarto Ngelenggai kanyo pinong ke wardu kanyo Tujana main gantin wardu jana mengecoh Nangu durung abang idul durung manding dasaring bertolo Kasaru geger njobo Yak ngarso tamping muri ke seban punamu Opo tokang dadi darunane Orang macan suku rangke gajah medjo suku wandilan Kejawi namung sewani pun Putra yang amartat majaning saloto Prabu Punto Dewa nengge Raden Poncowolo kadirakan ingkeng Rayi nengge Bambang Onto Seno ingkeng minggah Datul ya karyo cingak kangsam Yang mulat mau nombrai muru kawulo ikon sobiak Biak ono dayo mingin Kulangin kulah nambi sabdo pangandiko Waduko kanjeng koko Prabu Mereka mboten palangking ingkat dosuhani pun anak kula pun Poncowolo kalian pun Onto Seno wihilah jagat masih saning pun turu ayah turu jagat Yayi mbok menawi sowani pun Poncowolo kalian pun Onto Seno menika wonten wigatos tu menika timbalono wigati sopun menopo menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yayi Prabu kedah nglenggari Bawaleksana nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina Kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Kula bulenggah ingkang langkung prayogi. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Ana hanung hanindita. Bocah mursid isa mikul dumendhem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Poncowolo. Padhararja sak prabta mungkir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tapi tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuwang. Wah Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektenipun ingkang putra pun Poncowolo kunjuk ngersa paduka Kanjeng Wah Prabu Ngastina ndak tumpung nggir cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanono
kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning dewa sampun boten kirang prayogi pisumanipun ingkang putrapun Pancawala. Antasena, anakku gercah bagus padha rajo sapratamu. Slamet, Pakde. Nering sambi kula praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke baktiku katur ya, Pakde. Antasena anakku cah bagus. Ndak tompo pangestune wakmu tampanono, tak gegem dadiake jimat. Pancawala anakku lanang padha rajo sapratamu. Nuning dewa Mandura. Keparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tompo. Pangestu lewakmu Mandura tampanono, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena padha rajo sapratamu. Pangestune Pak Dibule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa-apa, Pakde? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh, Baladewa waning pintu wasi Jaladara Anomka Krasana. Kok nor kok Krasana Karsana lan sak pitrute kuwi jenengku kabeh. Aja sok nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya, Pakde. Nek aku ra entuk nyebut bule. Nek bule kuwi sirikane Pakde, aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule. Iwadine mengko aku ra entuk dikeparengake nyebut bule, ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balen ana ping 1000 ngas. Malah bulah bule. Oh iya ya lali aku, lali. Bektiku katur Pak Di Mandura, tak tampa pangestune. Wakmu Mandura tampanono, ndak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran Karaharjan, Nggir. Inggih, Eyang Patih. Wilujeng niring sambi kula bekti kula kunjuk Eyang. Iye kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ho, Mbah. Slamet tek aku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi, Nggir. Apa tuku Pancawala padha rajo sak pratamu, Nggir? Eyang Penemban Soko lima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya, tak tampa. Putuku Cagaga Cah Bagus Antasena padha rajo. Slamet tek aku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya, tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane? Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya, syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Soko Lima. Heeh. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Oh, sine ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok eleke. Lha ngeleke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho sithikne kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge kuwi engko cemburu. Mbok tak tabok bokonge kuwi cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya, iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh. Pancawala. Unten dawuh wa Antasena. Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis, Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggo aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Grandu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng Wa Prabu. Ya, sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa. Ening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Inggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Yo, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kang kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng panguneku-neking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Yo. Gage matura.
Wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngerso paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa? Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngerso paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh, aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kok duwe pepinginan ning atimu ra tekan, ngono kuwi sing aku ra seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersani Kanjeng Wong Estina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas, tak tembungke. Iyo, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis diniati ngene iki iki kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalindra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba amung anang pan anakku Pancawala. Ning karepe kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Namarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku iki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdhe-pakdheku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semana kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar ke Prabon ning Ngastina. Ora ketang ngomong telung kedheping paningal, ora ketang ngomong sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya mergo Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdhe-pakdhe Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesthi aku bakal loro nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling kakang Pancawala terus terang wae tekane kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedih lo, kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakdhe mung arep entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok ora bugados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane coblaka kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padhang, gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene, sampean lungo dampar, medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku main lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Amangga klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yang iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal srogal ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina rayung lo to Nger? Hooh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula.
Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Ger, pados kontrakan anyar mawon Ger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika mriki ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Mriki ngantos Antasena menika mah nggih damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampakaken kridhanipun Antasena? Oh, nyemelangi Ger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken nggih mawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalindra? Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Baduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwangsulan dhateng pun Antasena menika. Oh nggih, ngestaken dawuh. Durnaina panalingane nang lumajaring ratri. Lineng gak janggani. Rok kok angel banget ta iki? Ong. Aneng prang Bratayuda. Mustaka kapun sang mungging wana. Ong. Ong. Mustaka kabun sang mungging wana ingong. Ong. Oh lole lole gondok blek kudus waru gimbal semua lole semua rante hobelo hobelo Antasena. Iya mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tuh meli aku yang bakal meni wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Ger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malek epek-epek tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawabke, membalikkan telapak tangan iki malek epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembok sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Ger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para pinisepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembug. Ora-orane ento anak Prabu bakal awel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenteni nang alun-alun. Ndeling alun-alun. Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Neng nganti si wong Ngastina goro iki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe, negara diwenehke Pancawala apa ora? Yo. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku njaluk pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pate, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Simbah Durna aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sah dadakku antarke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina, nggih, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wong Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Pate kula nyuwun pamit inggih nggih ing ngatos-atos. Wis Pakde simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene alun-alun. Iya, iya Antasena bocah bagus. Thank you.
biasa. Koko Rabu, wonten dawuh Yai. Nggih mboten lamban kados mekaten menika kados pundi jagat dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina bawahan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Samun ngantos damel gureh raosing manah kula. Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggipun Koko Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedhatoning Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang. Teka dipun suwun ngampil menika mboten pantes. Yai. Menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapas rama dhateng roko ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan mun Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk mutha watun mboten purun wangsul kula semanggaken dhateng paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Bodhuna. Wonten dawuh ngger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa panembaring Sukalima. Oh inggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Dimas Karto Warmo, wonten timbalan. Budhalana kang padha sebo jenenge Sun Arsa Kundur Kedhatun, kawula nun paramadhal pasilan. Yen tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining panangkilan. Sanata asu kundur kedhaton jlok saking dampar kencana kenampi gambaran gading kadherang sanggening para bancedhi manggung ketanggung Joko Palara. Ingkang samyang ampil upacaraning prabon. Kawitingan saking Mandra tindaknya Sri Narata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau.
Pindha pesating Sumbana sumusuping rasa jati tututi lamun katututan lamun mangsa prawirotik toyo prawirotik toyo ong onanggono makawiyo kelariro bang bang ong Antasena Pakdhe Kartamarma ya. Ayo, kowe gelem bali ora le. Aku kok kon bali mergane Pancawala Kandhanana. Najan kuwi kadhangmu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti ya? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing ngemengku bawa perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa kerakon Kurawa wong atu amu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar opo Pakdhe. Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa. Nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para soto Kurawa sing tawet dari apamu ora minggat karo aku tibantangan pecah siramu jajal jajalan Pakdhe menang sopo anak karo wong tua Matno sastra sing ora apa-apa.
Socok tumbak jebol dadamu waras. Balik, hei. Tomo iki jangkar karo wong gerang ora sandadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Tetokno kasudibyanmu, asa tomo mati. Di Durmo Gati, onto Cina, mumpung iki dulung pati o gegel, kowe mundul. Mundul piye? Mundul ulah canjaluk negolo Ngastina. Nek kowe pengen negolo tak bedahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina yo nggil, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Poncowolo nek ora negara Ngastina, dhewe moh dadi ratu. Ora nek Kurawa ngku kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pak Di. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa selawe taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti lho aku sapa? Pak Di Durmo Gati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, Matno Sastra jendramu pecah dadamu. Yo, tibakno. Hot! Bajigol apa-apa. Edan. Modal weh! Modal weh! Ayo, gue kaman. Oke, tunggu sini. Baca silahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo gue. Matek weh! Modal kecangkol lah gue. Widian gak popo. Bacok bendo silamu tibano. Wah, wah, wedan, gelaji dasmu tibano. Ah, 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 asem lah apa-apa. Ngatino? Oh, aku wong tuamu, aku padamu. Nengan dia aku kalah kalau kowe bilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi coy alwani kalau padhemu sing tak go gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit tanggep. Ba. Ayo le, rayak le, rayak le. Ayo aja maju siji-siji. Rayak Ger Antasena.
Aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapake. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Aja. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Nggene nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dari pate. Adeh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Aisin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Yo, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sah izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek nginjen rok di PP iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arene ndi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten iso Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Atus serah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisin ya Pak Guru. Ora sah isin ora apa-apa, ya wis. Ge nembang. Ndang. Mentak. Ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, ini nek mandek tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya.
Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bantem saka kene. Angisini sini. Hamba jangita ana kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Gresik lho kok mintak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan iku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora ya mirang-mirang to, Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten to, Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula dituduki Antasinaka nembang. Wah, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti sin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mengrupamu aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibandem mengrupamu angisini-sini. Ah, terus sakana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cak Bagus. Maju, antasena patenana. Mentak mong. Wis kana ge maju terus sasana. Musuhe Antasena. Antasena mateni. Mentok. Wis bakae wong telu mangan mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Guku karepe dhewe ora mentok. Pancen yo edan Antasena iki yo pinter tenan kok. Watu dijopa japu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentok. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentok. Mong rupang. Oh, nek ora ngados rekoso sengkor koso nek mboten adoh. Lah bantem saya banter saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi dektoyo temen. Mong rupang ayo ora dongatone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso nek mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekretane bawana. Iblis lanat Antasena tiban cundha maneh mbok dadi mbarate. Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tadi bare cendho manik kok ora apa-apa? Lah iki cendho manik. Aja mati aku. Wah, manusia yang jajalan dan syukur taning bawa ini iblis lanat. Wah, menungso rata tanan. Antasena malah gawe geger negara Gresina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Wakmu mentolo karo kowe glandang teng Kulombo dadimu barat. Thank you.
setan alas. Lelai-lelai ini nenggolo ngomaran tangan wewe. Nenggolo ya ampo. Ini nek gue mateni wong radu duso ki ora gelem mateni wadi. Loh nyatane tiba ning tanganku. Piye? Loh iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jalo. Amo. Loh. Pamo piye? Emak kuwi nang garaku tak jalo. Ora bakal tak paringke utawa tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jalo Antasena. Ora tak jalo. Ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura Melayu, Durna Melayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah saji kak sira siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate eh sengkune cegate kaya wah Antasena ngamuk anak Prabu Mandura Melayu anak Prabu Ngestina Melayu kakang penemban Durna ya Melayu iya aku naik orang Melayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirang kekon nanyi mentok apa Pak Guru Arnendi ajeng wangsul arep bali kok malah dolan wi murid apa kita takon murid saya Pak Guru murid tapi dengkulmu melocot kuwi ayo mbah iki ora guru karo murid dengok sing apik nyuwun pangapunten ndoro sapa ngaku putumu kok ndoro ora usah kuwatir aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo lah terus si Mbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Si wong Ngestina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Yaya Antisura menika ing ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Yaya Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Yaya Antisura ingkang ngeroko anggir Pancawala kalian panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Oh.
sapa gong cemangan iki. Saking seneng kula joget. Kendhane penak tenan lho, Tru. Iya. Nang nduk-nduk. Iya. Diaturake gong. Ayo saiki iringane utawa kok iringane. Larase diwalik pelok. Ayo. Nembang sing kira-kira tembangan cara biyen. Biyen ana karangane Mas Mantos Wargi. Sing judule Sidarandha. Wah iki. Iki tembange sing kepiye Sidarandha iki aku dhewe ya urung pati paham. Takon karo sing gender, sing gender iki sing tukang aran semen iringane Mas Mantos. Iya ya tak lagi tak iring-iling. Sidarandha iki sing piye? Biyen mula aku wis kandha. Aku iki wong sing ora duwe. Ora apal iki ora sasok njaluk to, Reng. Ora kudu diapalke iki sing nginden menika iki karyane Mas Mantos pinter-pinter. Sidarandha iki sing piye? Biyen aku mula wis kandha aku iki wong sing ora duwe. Ora cukup kepinterane. Kudu kuwi. Aku mung munat manut wae. Anggere kowe sing sembodo wae. Ra bakal dadi kelo kowe ning saiki kowe kok ngono sajak-sajake atimu gelo ketro banget lamis ing atimu. Lambemu manis kaya asu. Luar. Sing elek kuwi. Sidarandha, Sidarandha dados men ditembangke ikak. Ya, ya. Duit ora ya, ora ana duit-duitan.
ben ditembangke dhewe. Duet niki, Pak. Hah? Duet. Waduh. Sing piye tok tembange sing piye? Biyen niki duete kalih Mbak. Kalih Mbak Mimin. Nggih. Oh, nggih. Lah Mimin suara lanang. Gelungane diculi ngau katok dawa gawe. Yo rasa kok ndak tak gelungane diculi katok dawa. Mangga, ya Sidaranda, ya. Sejati kungkasane atimu digawe loro ora wurung saiki ne dadi rondo janjiku mbiyen aku sakong ngenteni kowe lanaku muga dadi jodhone ra kena prawane tak enteni randane ora nyocok sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci suwon sing gedhe pangapurane andhong rasa bejodohan Sriramu wis tak atuli golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sriramu digawe loro ora wurung saiki ne dadi rondo janji kumpian aku saku ngenteni kowe lanaku muga dadi jodhone ra kena prawane tak enteni randane ora nyono wes ra iso suwuk mbok wes ngenteni anak-anakne ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggen tresno tetodo asak lawase anggen tresno tetodo asak lawase sok meneh ki nek akon ki ora waton ngawur iki rasane kepiye si Dorondo kok nganggo gamel. Ora kudune nganggo gembot. Bubar, bubar.
Ngarani ora iso kok Sidorondo kok karyane Mas Mantos. Sopo kong? Candikan. Ah bener. Ngawur garing iso tau ning ora dong. Ngene iki ya tak kandhani ya. Kuwi Mas Mantos kuwi bareng wis ora ana terus diserah terimakan kepada Cak Dikin. Ora ya panjenengan sing ngarani Cak Dikin oh ya. Ngawur senengane. Kuwi iso sono ora ngerti nada gamelan karo nada kibot ora ngawur. Iki rak meng terus mengeng tok. No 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 ne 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 no ne no no ne no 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 ne no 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 ne. Emang diko. Jiro lumo nom seneng ora jamak-jamak. Coba saiki sing kira-kira tembange sing kepenak reng. Mah aku arep njaluk tembang ndak salah. Ndak tok keplaki ora. Nek sing jeneng kayane Mas Mantos ki sida apa ora ya, Truk? Ayo sida, sida. Sida. Heeh. Maksudku? Tembange sida apa ora? Ah sida wis tekan goro-goro ngene kok. Iki sida. Kowe tak tonyo lho, Truk. Maksudku ki tembang iki judule sida apa ora? Ah, nek tembange judule sida apa ora kuwi aku matuk, aku iki ora nganggo muni tembang kok. Adeh, Duk. Iya. Seneng aku kok kaya ngrewi. Aduh, Dek, aku sing luput, tapi cerprengat-prengut. Ngerti-ngerti kowe kok ngentut. Ayo. Sosor bebek di sosor meri. Salamu dewe mohon disori besok-besok mbak laki-laki neng nong ning neng nong nong ampiang kulane cowo yo mas yo milih kacang apa klopo dadi wong lanang mbok aja sembrono aja sembrono weh gini apal weh os nek wil sing lanang aku oke okay. Oh iya sing wedok Prastiwi oh iya. Ayo, Pras, ini. Silahkan tampil. Ayo, Teh, ngadek nih, ngur salon kayak, Pras. Pras, ini kan ngadek nih, ngur salon. Wis benteng kok, baik, ndak malah. Gue berakhir acara. Yo. Iki mau judulnya apa, iki mau? Iki mau, nyanyi-nyanyi, iki mau judulnya Ojo Sembrono. Wana ora ngerti judul iki ora cenang nang. Niku aja sembrono. Sing kok nyanyike iki aja sembrono. Sembrono sembrono. Oh sida apa ora? Nek sida ora waranku mas-mas sida apa ora mas. Ora soal kon-kon ra dong. Wis reng remuk raimu. Ha iki meng gara-gara kok mlebu ICU to aku iki. Ha iya, gua juli sak penake dhewe. Ora dong ora sono. Yo, manut aku sit aja sembrono ya kena, sida para ya kena. Dek, sida apa ora dek? Ah sida. Iya. Ya pikir semua ya dek. Aku mengko gelon. Nani. Jajar bewe di jajar. Yo coba di unekke. Yo. Sabar sak wetara dek kowe samanis ana susu ana mesti mletes aku ra bakal maju mimi Pak
pasti dados. Godong karote sabar sawetara dik kowe sang manis wong kesusu lake wes mesti klero sadeni aku ra bakal wayu sing jeneng Sida apa ora? Beda karo aja Sembrono. Sembrono, Sembrono, Sembrono. Orang ya ketrikel cangkeme aja. Yo, wis jam 3. Dirampungi lakone, Gong. Yo. Rasane dadak kepadangan le bubar. Heeh. Omahe adoh perjalanan jauh terus. Iya. Perjalanan jauh, perjalanan jauh. Awan numpak gedek lu bali. Oh. Medun ngono wis nyabrang wae tekan omah. Heeh. Jo rasah dadak kepadangan. Teng apa-apa? Ya. Daneng yaning taloko ngati langit. Pasulan upama neko bintang toyo kusumo yono sumawur Oh, oh.
kangening kalang dwana gelar pandan pun cara denon lir kekonang surem sotetan padang Mastu nomo sidang sekaring bawono langgeng Kakang Radu Kakang Resi Kaniko Putro Amar kencong waru doyong Pak pak pong buk bolong kali cun di sopor singgawi Kenapa di? Ingin sekawit kayangan katingal tentrem ayom miwah ayem nanging dumadaan boten ngerto sangkan paranipun teko wonten goro-goro ingin sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Kaniko Putro menika saking dayanipun menapa Nyun pangapunten restunipun gumun raos sing manah kula dene paduka diparawisi Bathara Guru dangu dateng perkawis gara-gara ing temantuk wonten ing kayuwangan mugi dados ing ngawuningan menika mboten dipun sababaken saking lemah sangar kayu aing miwah pandhita tapa menika babar pisan mboten namung wonten satunggiling Brahmana anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Kembang Sore nami Begawan Sabdawala ingkang gegeraken jagat satemah kathah para nalendra para senopati para kawula ingkang samya sumuyut nungkul marang pangeripun Begawan Sabdawala manjing dados cantrik tuwin abdinipun Sang Pinandita mekaten Kakang inggih nyatane istinipun Sabdawala menika dumados saking derajating ngajeplik nanging nyatanipun ingkang kawawa mboyong kanugrahan inggih menika wujud ing wayu katentreman menika inggih namung Sabdawala namung nuwun sewu pakartinipun Sabdawala ing mekaten menika kala wau tumrap kula sampun sami kemawon anandhingi dhateng panguwasaning kadewatan jernyatanipun sinten kemawon ing badhek madhek brahmana kedah nyuwuni dipalilah kaliwan pun manik moyo Nah nyatanipun Sabdawala mboten nyuwuni dipalilah dhateng kula. Ing mekaten kula menang lepataken dhateng adegipun Begawan Sabdawala ing Kembang Sore Kakang Rada. Miat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar. Oh